lon-lonan tindak imembat matjo lumenggangi warih deniro lumaku pating galep biar pating calorot busanani ibu waranggono hamimboi indahing ing pandulu ibu waranggono mangagem cunduk wulan tininggal tinaretes kencono pating galep biar pating calorot busanane ibu waranggono mentul-mentul kinarya lumakso pindane astane Betari Kumorati mangijo antah semono to candrane yen cinondro kurang candra turah rupa mergo sing yandra durung bisa pinangka cucuk ing lampah ya talang pati Mas Andi yen cinondro saka kadian kaya mumbul-mumbul candrane Sang Pati Sikrom Pranoto Baris Nyawiji Kumolong Dampyak-dampyak Kumbrekut Lampahe Pinarong Krepyak Batang hakate ku melar ngepegi surak ramenya kumuru sao Andi rupa pudaling badya kumurun rumanggang dasar cucuk lampah gagah prakoso godhek wok simbar dodo kembar ngarep dhewe to sing kembar iki ngarep dhewe to iya lan-lan tandang cumangka kakakku mereka lero parna kosa makto siyoko ya makar ya hang angkat karya neng projo rekarto harjo diangkat ges lon-alon gone rada dhuwur coket dedet tandang cumangka ka agak mereka lero pernah
dadi awak mundi ngono mbok los-los terus. Iya. Bati andi iki lho Mas, tenan kok. Alon-alon to nak muga to. Lho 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 lho. Wandu ah. Gawa nanti ten manut ten. Manut tadi. Jebule ya kok kono wae. Is. Alon-alon iki rada sempak lho Ndi. Iya, alon-alon iki. Lah ya. Ciao! Wow, wow, wow. Ae, ae, ae. Wow, wow, wow. Ae, ae, ae. Iya. Ngancang-ngancang iso kok kaduan. Megilan kono iki. Lho, nek keblejek iki wis jero ngene. Iya. Lho, lah tenan ah. Ngomong apa ndik aku? Ati-ati, Gus. Iya rene cantolane sing nyantol aku. Ayo iki delok jenggote nek ora direng-reng ya putih kaya Mbah Tukul. Tenan iki. Lah biasane lho rada kalem sabar di